Iki wis masuki desa Taman Sari iki lur. Delok sampai akhir ya lur, kono adegan apik kok kaya ngene iku mang pokoke lur. Lah iki mengidul terus lur, ana SPBU sing mangkrak iku lur. Lah iki ana pertigaan ketiga iki belok kiri lur. Iki ceritane engko aku ape nyepilno ketoprak Agung Budaya ning Duko Dahan Desa Taman Sari Kecamatan Jaken iki lur. Iki selurus mengetan iki lur, ana lapangan poli iki ya saya lurus mengetan lur. Lah iki ana pertigaan lur. Pertigaan rono ya Dukuan Dahan lur. Lah iki saya lurus meneh lur. Walau wonge malah wis do balik iki bar emban nawa lur. Ramene ngene mobil-mobil nganti tekan kene lur. Lho, iki bakul-bakul nganti tekan kene lur. Sebelah kanan iki mainan melukis, masak-masakan barang. Iya ana bakul pop es barang lur. Daerah kene iku maju lur, aspale anyar kuandel lur kene lur. Lah iki jembatane desane lur. Kaline kene lah ya gede lur. Iki malah macet lur, aku nyebal-nyebal iki pokoke lur. Wis amit ya Bu, Pak, mbah pokoke lur. Nyebal-nyebal ngerusuk-ngerusuk saking macete lur dalane. Jarene mau mesing metu kemiri ya ora macet lur, iki metu Dahan kene malah macete ngene lur. Montor nganti macet iki. Kudune ya mlaku niki lur. Montor tak parkirno ning omahe kono mang. Ya ora kenal anggere tak parkir nganggo lur. Ada jebule lur ke lokasine ketoprak karo montorku mang. Ki apa lur ketoprak wis sampe teko lur iki lur. Ki balai desa, ning etane balai desa ketoprak lur. Ana omah-omah naki lur, nak kudanan ben ra kudanan lur.